Mangke panjenengan nyuwun priksa kalian Kyai Antisura ingkang ngraka Angger Pancawala lan panjenengan menika pantes napa mboten lenggah dampar ke Prabaning Ngastina. Mangke menawi pantes tartemtu Kyai Antisura badhe nglenggahaken Angger Pancawala menapa Angger Antasena. Oh ngono, Mbak. Inggih. Yo, tak tutke kaya ngapa? Kanan Wangsu mono madine luwih ana sasmintaning sun jagat wasisaning Bathara Prabu dereng sawetawis dangu rawuh ngandika Kanjeng Prabu Mandura wonten Mrajing Astina ingkang rayi ngaturaken pasegan punokrami kunjuk sandha pepodo paduka Kanjeng Prabu Mandura sesembahan kula jagat wasisaning Bathara Wayahtura jagat Padhe Indra Jaladewaku. Yai. Sakalangkung bombong raos sing manahipun ing Raka ing Mandura, dupi kula tampi timbalanipun paduka Yai Prabu Ngastina. Asung pambaginipun Yai sampun kula tampi akarya bombong bilawaning manahipun ing Raka ing Mandura. Parenga kula ngaturaken pudya pangastawanipun ing Raka kunjuk ngersa paduka Yai Prabu Kadang kula ing Ngastina. Yai Prabu Duryudana. Kula cancang bucahing weni. Dumaweng wijang rumaketing werdaya saestu andadosaken cahya nur cahya daging rakajuwanan boten langkung kasih kecak wanggen jengandika lenggah sampun boten kirang prayogi piswanipun ing Raka ing Mandura dinten sak mangke menika wonten Mrajing Astina Yai Prabu Duryudana Bapa Durna kasih kecak wanggen jengandika lenggah wonten ing Datul ya Mrajing Astina Bapa Prambandurna kanthok bleguduk soal gembal semorante hawela kula nuwun inggih Ger sampun boten kirang prayogi piswanipun ing Bapa ing Sukalima napa kemareng kula ngaturaken salam taklimipun ing Bapa kunjuk ngersa paduka anak Prabu Ngastina Ger anak Prabu Duryudana kula tampi karya bombong raos sing manah boten langkung kecak nuwanggen jengandika lenggah kula naknan sampun boten kirang prayogi piswanipun ing Bapa ing Sukalima wonten ing Datul ya Negaring Astina dinten sak mangke menika sumawono paman mloso jenar prayogakno pakenira anggone ngadhep ngarsane manira paman Patih Harya Sengguni kawula nun nggih anak Prabu sampun boten kirang prayogi anggen kula ngabiyantara namung derenan sak samunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumangkeming pangabektinipun ingkang abdi kunjuk nggih kula tampi karya bombong raos sing manah paman mloso jenar apa dene sira Dimas Kartoparma tatanen sanggaring para nayaka lan punggawa kang podhang gantung sebo aja nganti ning padha saur manuk jeneng manira diambabarake wigatining pasewakan menawi sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi jimat sembahan kula Kanjeng Prabu Ngastina karta marmo kadangipun Kakang Hiyo Prabu Baladewa sewu-sewu kalapatanipun ingkang rayi tadah wadana dene dinten samangke kula wantun ngrawuhaken dhateng jengandika Kanjeng Prabu sesembahan kula ing Mandura monggo sak mangke mriku dinten pasewakan ing adat saben dipun wontenaken beneh kalawan ingkang sampun kelampah ari kelenggan sak mangke kathah ing badhe kula unjukaken ngersa paduka Kanjeng Prabu namung sadèrèngipun kula anyuntak dhateng gegembolaning raos kula mugi paduka Kanjeng Prabu kepareng anglubirna sih samudra pangaksami dhateng ingkang rayi Ngastina Duryudana dene kula wantun cumalena hamboyongi dhateng rawuh paduka Kanjeng Prabu Mandura jagat wasisaning Bathara Wayahtura jagat Yai nalika kula tampi nawala saking paduka Yai Prabu Duryudana tumuli kula surasa isining nawala jebul mriki lenggan sak mangke ngraka katimbalan sowan munten Negaring Astina anggenipun ngraka lumampah kadi kula gelak daya-daya prapteng Datul ya Negaring Astina mboten wonten ingkang gumana musik salebeting manahipun ingkang ngraka ing Mandura kejawi namung enggalo kula mangertos menapa to sababipun dari paduka ngawontenaken pepanggihan kalaran beneh kalaran adat ingkang sampun menapa sekintenipun Negaring Astina linuruk ladu batang pinurih dadi ajange rempon upami mekaten ingkang raka ing sagah damel tentrem Negaring Astina nanging menawi wonten bab sanes ingkang nedya paduka babaraken madaning pasewakan Yayi tumuli kula aturi paring dawuh ingkang raka
nedya nganglungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda utama Paduka Yayi Prabu. Semanten ugi ingkang bapa ngger tumuli kababarna. Mboten kitang sekedhik aturipun ingkang bapa ing Sukalima mangke saged dados cecolok obor penggalih Paduka Anak Prabu. Hamba bati ngarungkut madangi pepeteng penggalih Paduka Anak Prabu Ngastina ngger. Anak Prabu Duryudana. Kula nuwun sewu ngger. Nadyan ngabdi kepatihan semanten ugi rumaos radi kaget manahipun ingkang bapa ing plasa jener dene Paduka ngawontenaken pasewakan ingkang benten kalahan adat ingkang sampun. Mugi keparenga Paduka Anak Prabu hamba barana ingkang sejati. Kula nedya midhangetaken ingkang tetela nggih Anak Prabu Ngastina. Paman Hari Sengguni Bawa Durna. Inggih wonten dawuh Yai. Nggih wonten timbalan nggih. Dinten samangke kula boten badhe ngrembak perkawis kanalindran, tuwin kula boten ngrembak perkawis kedaton. Agengipun kula boten ngrembak perkawis kawula negari Ngastina. Namun wonten ing madyaning pasewakan menika istrinipun kula badhe anyuntak dhateng gegimbolaning raos kula. Boten sanes kejawi amung perkawis antawisipun Pandhawa lan Kurawa. Nuwun sewu. Badhe ngrembak menapa malih perkawis Pandhawa lan Kurawa. Menapa Yayi Prabu badhe damel karti sampeka srana nyingkiraken dhateng para Pandhawa. Menapa Yayi Prabu badhe damel sarana anggen Paduka tansah tumindak boten prayogi kelawan kadang-kadang Paduka para Pandhawa. Nuwun sewu Yayi. Menawi madyaning pasewakan agung menika badhe ngrembak perkawis Paduka anggenipun badhe damel srana lan cara damel kacintrakanipun para Pandhawa. Kula nyuwun pamunten, kula nyuwun pamit. Sababipun menapa? Nuwun sewu. Mejinipun Yayi Prabu menika emut. Lan sakmangke mboten perlu dipun emotaken dhateng sinten kemawon antasipun Pandhawa lan Kurawa menika tasih tunggil daging-daging. Pandhawa lan Kurawa menika tasih sederek sami-sami turasing begawan wiyasa ing Saptawarga. Nanging sabab menapa pendak-pendak Baladewa sowan wonten Garing Ngastina ingkang dipun rembak namung mejahi para Pandhawa. Nuwun sewu Yayi. Menapa boten langkung prayogi menawi jagat Ngastina menika dipunisi katentreman lan karukunan. Saranipun Paduka kedah manunggal kaliyan kadang-kadang Paduka para Pandhawa. Sumangga anggenipun badhe mestani. Menawi kathah ingkang sami nyebat Pandhawa lan Kurawa menika tasih daging-daging. Kula lan Pandhawa menika tasih sederek menika sumangga. Ning wiwit biyen tekan saiki, wiwit kuncung ngantos gelung, wiwit jabang ngantos traprang. Pandhawa menika kula anggap satru mungking cangkrakan. Kula boten butuh dipun wejang. Wonten mriki menika ingkang dados Nalendra Duryudana, kula wenang murba, moh dipurba, kula wenang masesa, moh diwasesa, kula wenang mrentah, moh diprentah. Kula wenang babaraken menapa ing dados wigatining pasewakan lan sedaya nayaka punggawa sesepuh ingkang sami rawuh wonten ing madyaning pasewakan menika kedah sami midhangetaken menapa ingkang dados gegimbolaning raos kula. Inggih. Nah itu lho mekaten tumuli kula aturi paring dawuh. Badhe ngrembak perkara menapa antawisipun Paduka Yayi Prabu badhe ngrembak Pandhawa lan Kurawa. Kula nyuwun dawuh saking panjenengan. Bentenipun Pandhawa lan Kurawa menika menapa? Boten wonten. Dasaripun menapa panjenengan paring dawuh mekaten. Sekawit sampun kula aturaken sami-sami turasing sang begawan wiyasa. Turasing atapa rembesing madu menika para Pandhawa lan Kurawa. Menika tumrap kula boten wonten bentenipun. Menapa to sababipun kula matur kados mekaten jalaran raos kula menika ngrengkuh Kurawa menika tanpa beda kaya dene Pandhawa. Pandhawa menika kula rengkuh tanpa beda kaya dene Kurawa. Amargi kula menika tiyang sepuh. Kula menika sing dituwake, kula menika dianggep wong tuwa. Wonten pundi jamak limahipun ing atasipun wong tuwa menika sumurup dhateng rayi-rayinipun sami bentak sirah, sami regejegan. Tertentu ingkang dipun ajab namung kerukunan lan katentreman. Nggih, matur nuwun. Tanging tumrap kula nadyan jagat menika walik watu. Nek Duryudana kon rukun karo Pandhawa, boten badhe saged kelambahan. Dasaripun kula sampun nganggep yen to Pandhawa menika mengsah kula. Mbok sampun kados mekaten panggih. Menapa to sababipun dene kula matur ing kados mekaten ketok banget yen panjen Pandhawa lan Kurawa menika mboten wonten bentenipun nanging sabab saking menapa gesangipun Pandhawa lan Kurawa menika benten. Pandhawa sampun ngenyam kamukten negari Ngamarta. Paduka sampun ngenyam kamukten negari Ngastina. Nggih.
dipun wawas kanthi netra lair panci sami-sami nyam pamukten. Nanging kula nuwun sewu. Batin kula dadi ratu ora tentrem. Batin kula menika dadi ratu ora jenak. Kula lenggah dampar najan kebegan Brana Picis. Kula menika ratu derajat pangkat ora kurang. Ning nek sampeyan weruh karo kahanane atine Duryudana, ingkang kula raosaken pendak dinten menika namung rasa waos kuwatir semelang. Menapa to sababipun kula nggadahi raos kuwatir? Krana tansah gumana musik wonten paningalipun Duryudana menawi Pandhawa gangsal angucik ke Prabuning Ngastina. Tan wurunga negari menika badhe wangsul dhateng pangawaosipun para Pandhawa. Ing mekaten Duryudana boten nggadahi kamukten sakadang kadihan kula. Menawi ngemuti dhateng lampanipun Kurawa lan Pandhawa kathah sanget bentenaken. Bentenipun pendak-pendak Kurawa gayuh kanugrahan. Pendak-pendak Kurawa mbudidaya gayuh wahyu ora tau kelakon, ning Pandhawa mesti kelakon gayuh kanugrahan. Monggo padha-padha titaing dhewe. Nek ngonten dudu Pandhawa lan Kurawane sing luput, ning dewane sing banjine banjiladan. Menika ingkang kula mboten remen gesang wonten ing alam padang. Yen Pandhawa dimbanjine, yen Kurawa dimbanjiladan. Kula aturi sabar sawetawis. Sampun ngantos dengan Prabu menika nglepataken dhateng para Jawata. Nyatanipun panjenenganipun gesang wonten ing Madyapada menika ingkang nitahaken para dewa. Menawi ngantos panjenengan menika mangke paring dawuh kados mekaten, tumuli wonten dukanipun para Jawata. Menawi ngantos para dewa menika ndawahaken welak dhateng para titiyang Ngastina, ateges panjenengan menika damel sengsaranipun para kawula sak negari Ngastina. Sampun lepataken dhateng para dewa, nanging monggo kula aturi metang, kula aturi anggelar, tuwin kula aturi anggulung. Menapa to sababipun dene kados mekaten rampanipun? Menawi kula jlentrekaken menika mangke sedalu mubut mboten wonten pedatipun. Namung ingkang langkung wigati Yayi. Dumrape Raka ing Mandura. Nuwun sewu. Menapa to sababipun dene para Pandhawa menika tansah pikantuk kanugrahan, jalaran para Pandhawa menika tansah teteken ati suci pepayung budi rahayu, mboten nate tumindak ingkang mengeng saking angger-anggering kautaman. Nuwun sewu. Ingkang dipun tindakaken dening para Pandhawa nika bebasanipun paring sandang wong kawudan, paring pangan wong kaluwen, paring payung wong kudanan. Monggo katindakaken tanpa pamrih. Mila mboten omah aneh. Menawi kathah sangganing para kawula ingkang sami tresna kaliyan para Pandhawa, pamya Pandhawa menika manjing wana, tartemtu dipun wilujengaken dening para Brahmana ingkang mapan wonten telenging wana. Sabab para Brahmana menika kala wau sampun keputangan budi lan para Pandhawa. Upami Pandhawa menika mapan wonten satunggiling negari. Tartemtu Nalendra wonten negari menika tansah njunjung dhateng para Pandhawa amargi negari menika nate dipun labuhi dening para Pandhawa. Menawi Pandhawa manjing wonten ing Karang Pradesan, tartemtu saged dipun sengkuyung dening para kawula Karang Pradesan. Krana kathah sangganing para kawula Karang Pradesan ingkang sami keputangan budi kaliyan para Pandhawa menika lho Yayi. Dados tiyang gesang wonten alam padang menika kedah netepi dhateng kewajibanipun. Sampun ngantos dupe paduka menika Nalendra ingkang sugih, tumuli rupian-rupian remen-remen mboten ate ngucapaken syukur dhateng resanipun dat kambur wengdat. Dewa menika maha prisa, Gusti menika maha wikan. Gusti ugi badhe baring tetusan dhateng sinten kemawon ingkang lirwa dhateng kewajibanipun agami. Nanging Gusti tartemtu paring kanugrahan dhateng umatipun ingkang tansah nguncupaken asta ngunjuk syukur kersanipun dewa. Nggih. Matur sembah nuwun. Pangandikanipun Gusti Prabu badhe kula agem pawan. Wonten pangandika menapa badhe paduka aturaken dhateng putra. Sareng kula petang-petang panjenenganipun anak Prabu Duryudana menika kula nuwun sewu. Penggalipun janjanipun mboten kok perkara sengit ning perkara meri Lokasuta. Pancen kula meri lan kabuktenipun Pandhawa. Ing atasipun negara Ngamarta menika namung sak prawa lulase negara Ngastina. Ewadene kabagyan lair lan batin sinanding dening para Pandhawa. Ning kula menika nadyan kebegan kabagyan lair, ning batin kula ora iso tentrem, ora iso jenak. Sampeyan mangparing pangandikan supaya iso gawe padhang atine Duryudana. Nuwun sewu nggih. Menika sanes lepatipun paduka anak Prabu, menika sanes lepatipun Pandhawa lan Kurawa
nanging nuwun sewu menika lepatipun ingkang Gula Wentah Pandhawa lan Kurawa. Sinten sing Gula Wentah? Kok panjenengan dadak ndangu lho. Ingkang Gula Wentah Pandhawa lan Kurawa menika nuwun sewu. Gurunipun Pandhawa lan Kurawa menika Kakang Penemban Durna. Wiwit cilik nganti tekan gedhe, wiwit kuncung nganti gelung, wiwit jabang nganti craprang, Kakang Durna dipun pasrahi supados Gula Wentah Kurawa lan Pandhawa. Lah kok dadine kok beda. Nek ngoten ketok banget guru sing banci ndhe banci ladan. Kurawa dinenehi ngelmu sing gentrong umos tegesipun boten wonten nyatane. Ning nek Pandhawa dinenehi ngelmu sing migunani tumraping urip, kula nuwun sewu lho nggih, monggo kula aturi nimbali ingkang kawogan, kula namung saged matur kados mekaten menika. Tuwa-tuwa. Wonten dawuh nggih. Menapa inggih pangendikaken Paman Haryo Sengguni menika kados mekaten kelampanipun. Gondok mlegucuk swalu kembol. Somerante hawela. Dik Pate, Pripun? mbok nek omong ki nganggo wewaton aja waton omong. Wong nyalake wong liya ki penak banget. Wong urip niku kulinakno ngilo karo gitoke dhewe. Aja sok ngonceki karo tumone wong liya. Sampeyan muni pripun wae? Nuwun sewu, ketok banget nek sampeyan banci Bancilatan. Sing bancine Bancilatan nggon pundi? Sampeyan Gula Wentah Pandhawa lan Kurawa beda banget dadine. Perkara dadi karo ora niku kula gumantung gurune, nek gumantung karo murite. Merga kabeh niku kula paringake wangsane ilmu sing migunani tumraping murite. Gumantung karo murite nggone nampa ilmu mau iso temen apa ora. Sing iso digugu lan ditiru, ora kok guru wagu tur saru. Nggih. Sampeyan omong niku nganggo waton aja sok nyalahke karo wong liya. Sampeyan niku kula westani golek pendhok supaya ketok. Sampeyan ketok teng pasuryane anak Prabu Duryudana, ning sampeyan ngidak-idak sirahe wong liya. Sampeyan lupute kare kula. Nuwun sewu lho, dadi guru niku ora gampang. Sampeyan ampun ngawu gawar ngawur nek omong. Pate kok waton jeplak. Lha kok kasar sampeyan. Kasar mawon sampeyan yo ngarani kula sakenake dhewe kok. Kula niku dadi guru niku duwe ngelmu. Ngelmu niku mujudake banyu sing bening, ngoten. Wondene murid niku sesa-sesa nggone nampani banyu menika kala wau. Murid niku kula embake kaya dene wadah sing resik. Ning kula nuwun sewu lho. Kurawa niku lho Dik Pati nuwun sewu. Kurawa niku kula upamake wadah wis borot tur reget. Dadi kula saki banyu bening niku ora kok iso dienggo panguripan ning mbrebes mawon. Nek Pandhawa niku wadah sing resik tur ya apik wadahe. Kula saki banyu ngelmu kula ya iso dienggo panguripan, iso dienggo urip sak teruse. Mula ya ora aneh Pandhawa niku mesti dadi mergo wadahe wadah resik. Nuwun sewu. Sampeyan niku duwe kewajiban. Kewajiban kula napa? Ngerti nek Kurawa niku wadah borot tur reget kok sampeyan ora nambal. Kula niku pendhita dudu tukang nambal ban. Kula niku brahmana, kula niku guru padake tambal ban. Lha nuwun sewu lho Dik Pati, nuwun sewu. Sedaya menika gumantung karo nggone tumajuh para muridé nampa ngelmune Bhagawan Durna. Sampeyan ora ngerti kok. Nek teng pamulangan saka lima niku ben bedane akeh banget. Nek sampeyan ngerti Kurawa, Kurawa niku jan keparat tenan kok. Nggih. Kurawa 100 Kurawa, sesuk jam 8 kowe tekan saka 5. Tak wenehi atos sing balung kuleting kulit. Sendika Penemban, kabeh do semaur ketok gumyak lan rame. Ning bareng kula tilik teng sekolahan, 8:30 durung ana wong. 9:30 ming citraksi karo Durmagati. Niku kowe do nggawa kertu, ora. Liyane do teng mburi saka 5 do cliwik, ora jajal. Apa ora kebangetan kaya ngoten niku? Nggih. Iki lakonana. Pusaka iki kudu tok lakoni, aji-aji kudu tok lakoni. Nglakoni 40 dina 40 bengi. Poso. Aja nganti mangan apa-apa. Aja nganti sedak karo wong wedok. Do sendika. Ora ana sing kuat, kabeh gagal kabeh. Citraksi kuat poso teng Sentong 40 dina karo bojone ning jero. Ayo betah wae. Nek Pandhawa niku kula paringi ngelmu, ya ditampani tenan, ya diestokke tenan. Pandhawa, kowe sesuk teko ning Suka 5. Jam 7 esuk kudu tekan Suka 5. Pandhawa 5, Puntadewa Werkudara Janaka Klasdewa. 5:30 wis teng sekolahan. Guru teko niku dicandak tangane, diambung tangane. Niku tandha nek murid sing tresna karo gurune. Nggih. Kula wenehi ngelmu ya diestokke tenan, digatekke tenan. Pandhawa, ngelmu iki ngelmu atos sing balung kuleting kulit.
kudu tok lakoni poso 40 dina 40 bengi. Ya do dilakoni tenan ora ana sing nglirwake dawuhe guru. Mula ora aneh nek ngelmu niku ya iso kelakon. Mergo tetembungan ngelmu iku kelakone kanthi laku. Kan? Ya diesoke tenan. Dadi aja nglake karo Begawan Durna. Nuwun sewu lho Dik Pati, nuwun sewu. Ngendikane Nak Prabu Duryudana niku panci kepara leres. Nek Kurawa karo Pandhawa niku akeh banget bedane. Nuwun sewu. Wong cak-cakane iki mawon beda kok. Mriki benten, ratune wis lenggah, nayakane rungono. Lho, kursine isih kosong. Niku napa pantes kaya ngoten niku? Sing jeneng Pandhawa menika ngarake Pasewakan Agung. Monggo ratune durung lenggah. Niku wis sandher para nerpati Punggawa Nayaka kabeh sedeku mari telu ora ana sing wani kemecap yen Nalendrane durung kemecap utawa durung paring pangandikan. Nggih. Niku Pandhawa. Kula ya wis bola-bali melu Pasewakan Agung negara Pandhawa. Ngamarta. Aja kok Nayaka. Nuwun sewu lho, Di. Niki mboten kok elek-elek negara Astina mboten. Nek niki kenyataan. Nggih. Sing jeneng Karawitan Ngamarta karo Pandhawa wae beda kok. Sing jeneng Karawitan Ngamarta niku penabuhe wah. Anggres jame kudu ngiringi sanata lenggah jampar ya ada lenggah kabeh, ora ana sing cemuit. Mula jenenge wiyoga. Wi menika wis ngarani yoga menika tapa brata. Patrape wong naboni kaya tapa brata. Lungguh sila ngadhep gamelan, ora cenanangan minggok nono mrendok mrene. Nggih. Niku Karawitan Pandhawa. Beda karo Sindhet Ngastina. Sindhet Ngastina kene ana pangan. Wis ra gagas dayoke sapa? Cemal. Wancine muni sasi siswa ya karo mamah. Urung wiwit gamelane muni wis sendhe-sendhe kancane turu. Lah pripun wis tapi? Kon danai pira nek kaya ngoten iki? Sindhen Pandhawa niku nggih apik-apik kabeh. Dandan yo ayu-ayu kabeh. Seragam kabeh, brose padha kabeh. Ya men cetelane beda-beda. Niku kabeh ya do meneng kabeh, ora ana sing cemewit. Dadi sampeyan pun ngalake kali kula. Ning Mang Tintinge awak sampeyan piyambak, Mang Tintinge kahanan Kurawa piyambak. Niki janjane kula mboten ajeng elek-elek sampeyan. Ning kaya ngono niku janjane mung kari srawunge. Nek bocah niku papan srawungke papan sing ora apik, bakale dadi ora apik. Nek bocah niku disrawungke papan sing apik, bakale dadi bocah sing apik. Lah, Pandhawa mangka srawunge ya cilik karo pendhita karo brahmana ing mapan ning alas. Mula tememen ngelmune ya dadi tenan. Ning Kurawa niku nuwun sewu. Sing ngomong Kurawa sapa? Kula. Lah. Niku. Mula ya Kurawa ki nek dinaiki ilmu apa-apa ora bakal iso tememplek wong srawunge wong kaya ngono. Kula niku ya wis momong Kurawa kanthi apik-apik. Lah kok sampean ngunekke kula ora jegos momong para sata Kurawa. Kula ora ngunek ora jegos. Ning sampean niku sing nuwun sewu lho, senengane nyalahke kali kula. Kula ora nyalahke, kula niki mung matur napa anane. Napa anane sing kepripun? Wong nyatane kula ya ora salah. Lho nuwun sewu, nek carane kaya ngeten iki sampean tegese ngidak-idak kula. Sing ngidak-idak sampean dhisik. Sampean golek rai ning ngidak-idak kancane. Kula mboten golek rai, ning sampean niku gurune Pandhawa Kurawa tata napa dudu. Gurune Pandhawa karo Kurawa. Ning guru sing apik napa guru sing apik? Kok sampean nyalani sing elek? Nek terang ngoten niku ora trima. Kula ora bakal trimake perkara niki. Lho nek ora trima ajeng apa? Lho, kula manut mawon ajeng napa kula manut? Hei! Wong gerang-gerang ora toto. Bodoro. Wonten dawuh. Niki teng pundi? Terminal. Anu Pasewakan. Tamarario, iki teng pundi? Pasewakan. Sampeyan ku wong tuwa napa bocah? Tiyang sepuh. Nek wong tuwa kudune ngerti tatanan. Ratu nedeng sine kok sampeyan teng slumong sampeyan ae dhewe. Nek ora dinekke aku ya ora bakal males. Ae senengane mangkae nek ngudun apik-apik kok ora biasa. Sampeyan niku sing kula niki wis meneng-meneng kok. Sampeyan niku kula ya ora meneng kok. Sampeyan niku ora. Wela, iso do meneng ora? Iki. Yai, kula nuwun sewu. Menawi caranipun mekaten Paduka slaminipun namung badhe nggadahi raos panggresah duwin panggresula. Pitanganipun sampun ngantos dipun tebih-tebihaken. Iye. Pitanganipun sampun ngantos dipun damel tebih, dipun damel cekak kemawon pangraos panjenengan Yai Prabu latur ing rengkuh Pandhawa menika minangka dados kadang Paduka. Pandhawa menika dados mengsahipun Yai Prabu dumugi jaman menapa kemawon panjenengan boten badhe jenak, duwin boten badhe sekecul nggadahaken panegari Ngastina Yai. Prabu Baladewa wonten dawuh Yai. Dereng ngantos purna anggen kula nampi sabda pangandika Paduka Kanjeng Koko Prabu.
Menika mboten palangging kados suwanipun anak kula pun Pancawala kaliyan pun Antasena. Nggih. Mbok menawi suwanipun Pancawala kaliyan pun Antasena menika wonten wigatos tumrap Katimbalana. Wigati sampun menapa? Nggadahi sedya ingkang sae tumuli Paduka Kyai Prabu kedah nglenggari Bawa Leksana. Nanging menawi namung badhe damel bebudhek banyu bening kawontenan negari Ngastina. Kedahipun dipun emotaken Gora Bulengga ingkang langkung prayogi. Kawula nunistaken dawuh. Ana Hanung Hanindita bocah mursid isa mikul dul mendem jero karo wong tuwa aja mung kandhek ning pangucap Pancawala padha raja saprabda munggir cah bagus nunamit pasang Kalimantabi tinebina ngiladuni dumawaing tawang tuwang wa Prabu kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabektinipun ingkang putrapun Pancawala kunjuk ngersa paduka Kanjeng wa Prabu Ngastina. Ndak tampa nggih cah bagus. Ora liwat pangestu ning wakmu Ngastina Tambanana. Kula pun dinggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Prayogakna nggonmu kadheng ngarsaning wakmu Ngastina. Ninggi wa sampun boten kirang prayogi. Piswanipun ingkang putrapun Pancawala. Antasena, anakku nggih cah bagus padha raja saprabdamu. Slamet Pakdi. Nering sambi kala praptaku ora nemu alangan sewiji apa. Aku ngaturke bektiku katur ya Pakdi. Antasena anakku cah bagus. Ndak tampa pangestune wakmu Tambanana tak gegem ndadekake jimat. Antasena padha raja saprabdamu. Pangestune Pakdi bule. Hus. Lah piye? Antasena. Ana dawuh apa Pakdi? Aku ki ratu Nalendra Mandura. Jenengku akeh Baladewa Waning Pintu Wasi Jaladara Anom Kakrasana kok Kakrasana Karsana lan sak piturute kuwi jenengku kabeh aja nyebut bule. Oh ya wis lah ora ngerti wong aku ki wonge apa anane ya nyuwun pangapura ya Pakde nek aku ora entuk nyebut bule nek bule ki sirikane Pakde aku ya nyuwun pangapura wong biasane aku nek ning endi-endi nek nyebut sampean ya bule ewadine mengko aku ora entuk diparengake nyebut bule ya aku nyuwun pangapura. Nek bule kuwi sirikane Siwa Mandura. Wis balenono ping 1000 ngas. Bektiku katur Pakdi Mandura, tak tampa pangestune awakmu Mandura Tambanana ndak gegem ndadekake jimat. Pancawala anak lanang padha raja saprabdamu. Nuninggi wa Mandura. Kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabekti kula kunjuk wa. Ya, tak tampa. Pangestune awakmu Mandura Tambanana, kula pun dinggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Wayah Mas Antasena wilujeng. Hooh Mbah. Slamet tekaku, bektiku katur ya Mbah. Inggih, kula tampi nggih. Wayah Mas katuran karaharjan nggih. Inggih, Eyang Patih wilujeng niring sambi kala bekti kula kunjuk Eyang. Inggih, kula tampi. Ah, putuku Pancawala padha raja sapratamu nggih. Eyang Premban Soka Lima wilujeng bekti kula kunjuk Eyang. Ya tak tampa. Putuku cah gagah cah bagus Antasena padha raja. Slamet tekaku, Mbah. Bektiku katur ya. Ya tak tampa. Ming wong loro iki mau. Heeh. Ora ana kancane, ora ya ming karo kakangku Pancawala. Wonten dawuh Antasena. Ana dawuh apa, Pakdi? Ing antaraning bocah loro sapa ingkang bakal matur? Wis Kang, kowe matura. Aku tok jak mrene kuwi pokoke janji nalika tekan Randu Gumbala mau, aku tok kanthi ning negara Ngastina tok nggo jagani kowe matura wigatine apa? Engko nek kira-kira Siwa Ngastina lan kabeh sing lenggane kene iki nesu, kowe ora usah wedi, kowe nggo aku. Wis kek matur apa anane kowe sing tok kandhake karo aku ning Randu Gumbala mau. Iya, Dimas. Tak tatane dhisik supaya aja gawe sengkel penggali ing Kanjeng wa Prabu. Ya sing ati-ati ya Kang Pancawala. Wonten dawuh wa ning wigati apa? Dene sira sowan ning ngarsaning wakmu ing Ngastina. Nggih, ingkang sepisan ngaturaken bekti kula kunjuk ngersanipun wa Prabu Duryudana. Dene ndungkap angka kalih. Sowan kula menika namung nuruti dhateng drenging raos ingkang sampun tan bangkit pinambeng. Anggen kula kepi lan kumacelu kepingin sanget sowan Paduka wa Prabu Ngastina ingkang sepisan ngaturaken bekti dening ingkang kalih.
estunipun badhe munjuk atur nglairaken dhateng pangunek-uneking raos ingkang sawetawis mapan wonten telenging manah kula wa wigatimu apa kejawi ngaturaken sembah bekti kula kunjuk ngersa paduka wa Prabu estunipun anggen kula sowan menika inggih waleh-waleh menapa estunipun badhe nyuwun idi palilah paduka kejawi ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti ngersa paduka wa Prabu estunipun anggen kula badhe munjuk atur menika wonten suka lilaning penggalih paduka aku kudu kepiye kejawi kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk wis aku wis ora rampung-rampung iki kowe iki kan duwe pepinginan ning atimu ora tekan ngono kuwi sing aku ora seneng nek ora wani kowe aja ning kene ning ngendi ning mburiku kene iya Dimas tak tembungke iya nanging aja dadi pasulayan wes kowe iki padha bapakmu aja dadi pasulan-pasulan piye nek wis nidini ati ngene iki kudu apa-apane wani padhangane wani petengane apa meneh Antasena piye ngene Pakde terus terang bae ora usah dadak ditutup-tutupi aku ngetutke kakangku Pancawala yo sing wigatine nalika nang kasatriyan Ngrandu Gumbala Kakang Pancawala ki lerasan karo aku lerasan nggone kepengin dadi ratu lho kepengin dadi ratu ngenteni lengsere bapakne mesine bakal dadi Nalendra marang sapa meneh negara Ngastina bakal tiba kejaba mung anakku Pancawala ning karepe Kakang Pancawala iki ora dadi ratu ning Ngamarta ning dadi ratu ning Ngastina lah tekane rene nganti karo aku ki janjane dhewe arep mrene dhewe ning ora wani mergane wedi karo Pakdi-pakdiku Kurawa nalika semono kakangku Pancawala ngendika ngene iki Dimas Antasena aku terno ning Ngastina aku pengen ngrasake lungguh dampar keprabon ning Ngastina ora ketang amung telung kedheping paningal ora ketang amung sak uruping damar sak umuring jagung aku tak ngrasake dadi ratu ning Ngastina nek ana apa-apane Dimas Antasena kudu iso ngrampungi karya merga Dimas Antasena ngerti to pambegane Pakdi Kurawa siwa-siwa Ngastina mesti aku bakal lara nek ora nganti Dimas Antasena terang wae tekane Kakang Pancawala tekan kene iki mung arep kepengin nyuwun ngambil dampar ora kita ngomong sedhela Kakang Pancawala kepengin lenggah dampar ke Prabu ning Ngastina wis kuwi wae rasa tak dawak-dawake rembuke ndak selak kewengen Pakde mengkari entuk apa ora nek entuk matur nuwun banget nek ora iki sing ngamuk aku jagat dewa Bathara kok Prabu kados pundi kowe lah dalah bocah iki nek mejenun ya ngono kuwi omong apa anane cobloko kaya bapakne lha aku nek ora apa anane ming ting plintut ki ra seneng apa anane gek padhang gek rampung nek arep perang ya ayo gek perang nek arep tok weneke dampare ya wis kene sampean lungguh dampar medhun saka dampar terus kabeh nayaka iki lunga kabeh kakangku meng lenggah dampar aku sing dadi nayaka paman dos pundi monggo klasa bantal digulungi jagat dewa Bathara yen nek sing nembung Pancawala piyambak kemawon lari menika mboten gadahi kekiyatan nanging nuwun sewu lho Nger ingkang ngendika menika lingking duweni kekiyatan bocah srogal-srogol ning Nyemelangi estunipun menika putra paduka piyambak jernyatanipun tembungipun namung ngampil mboten ketang namung telung kedheping paningal mboten ketang namung sak uruping damar sak umuring jagung Pancawala kepengin dados Nalendra wonten negari Ngastina awon menapa dipun paring sebab menawi boten dipun paringaken menika mangke kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan Tan Wurunga Antasena ngamuk ning Ngastina ora yo ngono to Nger oh monggo Nger pados kontrakan anyar mawon Nger kisah saking negari Ngastina mriki menawi ngantos Antasena menika ngamuk bocah menika ndugal kewarisan menawi ngantos Antasena menika nggih damel geger wonten negari Ngastina sinten ingkang badhe nampaken ridanipun Antasena samangke ora aturi maringaken kemawon. Ha napa-apa tumun ing atase Nalendra. Kula menika ratu kok nyilih-nyilihke negara dhateng sinten kemawon. Menawi ngantos kawanguran dhateng putra Pandhawa sanesipun Tan Wurunga dadi kemeren.
yen putra Pandhawa padha kemeren mesti do nyilih negara Ngastina. Baduna. Wonten dawuh? Kula aturi pariwasan dhateng Antasena mriku. Oh inggih ngestaken dawuh. Antasena? Iya, Mbah. Iki gandeng bingung penggali anak Prabu Duryudana. Mula tumuli aku ingkang bakal menehi wangsulan karo kowe. Simbar paring dawuh apa? Ngene ya, Nger. Perkara iki ora gampang, perkara iki ora ming sak gampang malih epek-epek tangan. Waduh. Mula kudu dirembuk sing nganti apik-apik. Ah iya. Kowe nunggu nang alun-alun dhisik ya, Nger. Nunggu nang alun-alun. Perkara iki bakal dirembuk dening para penisepun negara Ngastina, klebu anak Prabu Duryudana ingkang bakal ngrembuk. Ora-orane ento anak Prabu bakal lowel yen to negara iki disilih dening Pancawala jer kuwi anake dhewe. Mula kowe ngantono ning alun-alun. Ning alun-alun? Heeh. Ya. Ning janji lho, Mbah. Janji apa? Ning nganti Siwa Ngastinagara ki sing tak goleki pisanan dudu sapa-sapa ning kowe. Kowe sing tak goleki. Nek diketemu nuwun pangapura, aku wis nggawa glugu tak nggo geceki kowe. Mbok aja glugu. Ning tenan wis, metu njaba dhisik, aku sing tanggung jawab. Aku sing bakal menehi wangsulan karo kowe. Negara diwenehke Pancawala apa ora? Ya. Ning ngono aku nyuwun pamit metu njaba. Ya, sing hati-hati aja kaya bocah cilik. Pakde, aku nyuwun pamit. Sing hati-hati aja kaya bocah cilik. Pakde Mandura aku nyuwun pamit. Yo, Antasena sing hati-hati. Mbah Fatih, aku ndelok pamit ya. Inggih nggih ngatos-atos. Simbah Durna aku nyuwun pamit. Sing hati-hati aja kaya bocah cilik. Oh, kula nyuwun pamit. Yo, sing hati-hati. Yang perempuan kula nyuwun pamit. Ya, Pancawala. Ora sandadak kuwatir mesti kelakon dadi ratu ning negara Ngastina nggih Pancawala. Inggih ngestaken dawuh. Pakde, Simbah, sekecake lenggah aku tak metu karo kakangku. Ora, Bu. Wonten dawuh, Yai. Nggih mudi lamban kados mekaten menika kados pundi jagat Dewa Bathara. Kula mung sumarah dhateng Paduka Yai Prabu Ngastina. Awan Wonten dawuh. kula nyuwun Pancawala Antasena dipun damel wangsul wonten Garing Amarta. Kula nyuwun pemanggihipun Gusti Prabu menapa pantes ing atasipun bayi wingi sore badhe ngambil kedatone Ngastina. Mboten wujudaken satunggiling barang teka-dipun suwun ngambil menika mboten pantes. Yai, Menawi perlu kula ingkang badhe ngemutaken dhateng pun Pancawala. Estunipun kala wau kula badhe ngemutaken namung ngemuti bilih menika wonten ing pasewakan. Mangke mindak ndadosaken pasulayan boten prayogi. Kapas rama dhateng Raka ing Mandura. Kula ingkang badhe damel srana supados Pancawala lan Antasena mundur saking negari Ngastina. matur sembah sewu nuwun Baduna. Wonten dawuh, Nger. Menawi wonten akalipun kula pasrahaken dhateng Kurawa. Nanging menawi wonten akalipun sumangga bawa baring Sukalima. Oh inggih, ngestaken dawuh nyuwun pamit madal pasilan. Dimas Kartomarma wonten timbalan. Budhana kang padha sebo jeneng ingsun Arsa Kundur Kedatun kawula nun paramadal pasilan nyuwun tambahing pangestu sing ati-ati aja kaya bocah cilik Dimas Kartomarma. Antasena Pakde Kartomarma. Ya. Ayo, kowe gelem bali ora? Aku kon bali mergane Pancawala Kandanana. Najan kuwi kadamu tuwa nanging ora pantes lamun kepengin nyilih negara Ngastina. Ngerti yo? Lamun negara kuwi ora disilih-silihke dening sapa wae ing mengku bawat perintah negara ing Ngastina. Kuwi Kanjeng Prabu. Yen kowe ora gelem semingkir apa krakon Kurawa wong atuhmu tegel karo kowe. Tak ajangi jembar apa, Pakde? Nek Pakde niat arep gawe rekoso utawa arep ngundurke Antasena, aku rupak wani jembar wani. Nek nganti apa kang dadi penjaluke Kakang utawa gegayuhane Kakang Pancawala ora kelakon, dosa nek nganti Antasena ora iso mbedah negara Ngastina, iso mujudake gegayuhane Kakang Pancawala. Yen ngono kowe wani karo wong tuamu para Sata Kurawa. Sing tawet diri apamu? Ora minggat karep aku tibantangan pecah siramu. Jajal-jajalan Pakde menang sapa? Satanga iki jangkar karo wong gerang, ora sandadak kokean gunem. Ayo, ora menehke negara Ngastina. Wujud apa wae tak wujuti, pecah dadamu ayo. Ketokno kasudibianmu, Asatama mati. Pakde Durmagati, Antasena. Mumpung iki dulung pati gegel, kowe mundur. Mundur piye? Mundur ora njaluk negara Ngastina. Nek kowe pengen negara tak bedahke, tak bandane latune ning aja Ngastina ya nggih, cah bagus. Ora nek Kurawa kuwi negara Ngastina.
Aja maju jen, Pakde. Kon ngrubut Antasena. Anak Werkudara kalah karo Kurawa, meguru karo Kurawa 20 taun. Wah, kowe iki pancen ngeyel. Kowe ngerti oleh aku sapa? Pakde Durmagati. Aku aja tok anggap enteng le. Ayo, matno sastra jendramu, Pecah jajamu. yo tibakno. Hai! Wah! Bajigol apa-apa. Edan. Modal we. Modal we. Ayo, nggawa gaman. Oke, tunggu sini. Bacok bendok siramu. Tibakno. Wah! Wah! Edan. Bacok sirahmu. Nek nganti tatu aku meguru karo kowe. Matek kowe. Modal kecangkol ra kowe. Wah. Widian gak apa-apa. Glaji ndasmu. Tibakno. Asem lah apa-apa. Dajeno, Oh, aku wong tuamu. Aku pakdemu. Ning nganti aku kalah kalau kowe wilang bebalang ayo. Kowe bayi wingi wani kalau pakdemu, sing tak nggo gamane apa? Kowe cengan menang kalau pakdemu. Langit tanggep. Mbah Pakde. Apa? Ayo linggo sing apik. Engko ditanya. Ora. Wis tenang wae ora. Aku ra cengkiling. Tenan. Tenan. Aku tak takon diwangsuli ya. Ah iya. Sing ngetapke Kurawa mau sapa? Aku Sing ngakon anak Prabu Duryudana. oh, Dawuhe piye? Kon mateni kowe. aku nyatane ora mati ngene kok. Berarti lengane isih akeh. Udu aku lho Antasena, aku tobat tenang. Aku aja tok kapak-kapak ki ya Antasena. Wis ngono wae nek takon wis tak wangsul ya aku tak bali rono. Bali piye? Kowe dadi pesakitan, kecekel ning tangane Antasena ora entuk bali. Aku mbok tak bali. Aku tak bali ya. Ora entuk. Nang kene wae. Men dipecak lemu Dalipate. Aduh. Aku tak mulih rono. Pengen mulih rono, Pengen. pengen slamet. Pengen. Nek pengen kena bali rono ning ana syarate. Syarate kowe nek tak undang Sengkuni ngono le wangsulan dalem Pak Guru ngene ya. Aisin aku. Wegah aku Antasena, aku ki wong tuwa. Gelem ora? Ora gelem tak kepruk watu ndasmu. Ya wis, gelem. Sengkuni Dalem Pak Guru. kelas pira, Li? Kelas Wis tuwa kok kelas 6 nunggak ping 8. kok nunggak terus ngopo mergane? Izin aku. Izin kula Pak Guru. Ora sa isin. Kula nakal. Ngopo kok ra munggah? Nginjen roke Bu Guru. Nginjen roke Bu Guru. Nggih Pak Guru rok di PP kok Pak Guru. Oh, tak kira nek lagi mulang. Mboten wonten. Anek nginjen rok di PP ki weruh apa? Weruh jepitan. Jepitan Pemean Pak Guru. Mpun nggih Pak Guru, mpun nggih. nandhake murid sing pinter bali karo nyak. Mboten bisa Pak Guru. Kepruk watu sirahe. Iso ora? Saged. Saged. Ya wis gawe nembang. Gawe wis, saka kene tekan kono. Lagune napa, Pak? Ah terserah manut kowe.
isin ya Pak Guru. Ora sa isin ora apa-apa ge wis. Ge nembang. Ndang. Mentak ya wis apa-apa. Mentak sing lancar, ora lancar sabet garisan. Nggih Pak Guru. Nek mandek tak bandem watu kowe. Nggih. Mentak. Mentak. Tak kandhani Pak Guru. Ya. Iya ngerti nek mentok tak kandhani. Tak kandhani. Wong rupane Pak Guru. Oh tak ajar kowe, mboten Pak Guru. Sini. Angga aja ngita ana kandhang. Wae, Dik Patih. Sampeyan niku patih lho. Patih ki wong nomor 2 teng negara Ngastina lah kok mentak. Tak kandhani mengrubah. Dik Patih, sampeyan niku ora kaya ngono kuwi to. Ah, kula isin, kula niku pendhita. Kula niku kanca sampeyan. Lah kok dadi sampeyan nyanyi mentak teng iki niku ora ya kirang-kirang kita Dik Patih. Tak kandhani mung Dik Patih. Aduh, mbok ampun kaya ngoten ta Dik Patih. Mentak. Tak kandhani mung rupamu. Kula diduduki Antasena kon nembang. Oh, kula ketiban watune ya kok melu nembang iki, Jan. Ana wong tuwa-tuwa kok ora ngerti isin. Tak kandhani. Man, sampeyan niku wong gerang lho. Nyanyi turut dalan sak penake dhewe. Mangrupamu aku ora iso meneng dur. Anggere meneng dibandem mangrupamu ange sini. Ah, tur sarana lho wonten dawuh. Maju ya Cah Bagus. Maju, Antasena Panjenengan. Mentak. Kowe karo gek maju tur sarana. Musuhe Antasena pateni. Mentok. Oh, Andrawasi watune wis digdaya lho. Ing atase ming dibandem sing didhawuhi Paman Patih Sengkuni kok kula sampeyan ya melu. Ora. Gugu karepe dhewe ora mentak. Oh, pancen jahitan Antasena ki ya pinter tenan kok. Watu dijawab pajaku kok aku anggere ketiban watu kok iso mentak-mentak. Lah nggih, kula ya gumun kok. Kula kok ya iso dadi ketiban watu kok ya iso mentak-mentak. Mangrupang. Oh, nek ora ngados sekar kosone mboten adoh. Oleh bantum saya banter. Aku ya gumun lah kok dadi daya temen. Mangrupang ayo ngono katone. Oh, iki nek ora ndelek rekoso ngrekoso ora mboten ndelek soalé. Munya. Oh, manus maning jajanan sekretaning bawana. Iblis anak Antasena tiban cundha manik mbok dawa isih urip Antasena. Ana dewa welas, Mbah. Lah kenapa kowe tak tiban cundha manik kok ora apa-apa? Lah iki cundha manik. Manus maning jajanan sekretaning bawana iblis anak. Wah, menungso ra tatanan. Antasena malah gawe geger negara Ngastina. Lengger, kena tak kandhani ora? Ora kena tak kandhani. Awakmu mentolo karo kowe glandang nang Golombo. Sik taras. Lele iki nang Golombo marane tangan kowe. Nenggala iki ampuh. Nek nggo mateni wong ra duwe dosa ki ora gelem mateni wae. Lho, nyatane tiba ning tanganku. Piye? Lho, iki pusakaku. Lah iya aku ngerti arep piye. Tak jaluk. Amah. Lho. Tomo piye? Emah kuwi nenggalaku tak jaluk. Ora bakal tak paringke. To tak caoske Siwa Mandura. Ora bakal tak caoske Siwa Mandura, Siwa Baladewa. Iki wis ning tanganku. Tak jaluk Antasena. Ora tak jaluk, ora mati. Bar maut. Siwa Ngastina golek papan pendelikan. Siwa Mandura mlayu, Durna mlayu. Lah iki nek nganti suwung Ngastina, monggo kakangku Pancawala kepengin dadi ratu ning negara Ngastina. Lungguh dampar tinggalane Kanjeng Hyang Prabu Pandhu, tinggalane Kanjeng Hyang Prabu Sentanu.
Jarine sing dilenggahi Siwa Ngastina kuwi Dampar Tiron. Monggo nek aku ora nyekel salah siji kami tuwaning negara Ngastina, ora ngerti apa syarate, sengkune cegate. Anak Prabu Mandura mlayu, anak Prabu Ngastina mlayu. Kakang Penemban Durna ya mlayu. Iya, aku nek ora mlayu kecekel Antasena mesti diwirang-wirangke kon nyanyi mentok-mentok. Apa Pak Guru? Arep nendi? Ajeng wangsul. Arep bali kok malah dolan. Kuwi murid apa kuwi tak takon? Murid sae Pak Guru. Murid apik dengkulmu mlocot kuwi. Ayo Mbah, iki ora guru karo murid, tengok sing apik. Nyuwun pangapunten Ndara. Ora usah kuwatir. Aku tekan kene iki nyekel kowe ora takon ngopo-ngopo. Lah terus Simbah Patih sing ngerti kahanan sejatine negara Ngastina. Siwa Ngastina kae lenggah dampar tiron to, leres. Lajeng sapa Mbah sing kira-kira iso ngerti aku apa Kakang Pancawala kuwi pantes lungguh dampar keprabon sing sejatine sapa? Ngastina menika nggadahi pusaka wujud gajah. Inggih menika Kyai Antisura. Kyai Antisura menika ingkang ngertos sinten ingkang benjangipun saged lenggah dampar kepraboning Ngastina. Menawi jengandika Angger Antasena kepengin mbuktekaken monggo kula beta kula kanthi sowan wonten wantilanipun Kyai Antisura. Mangke panjenengan nyuwun priksa kalian Kyai Antisura ingkang ngraka Angger Pancawala lan panjenengan menika pantes napa mboten lenggah dampar kepraboning Ngastina. Mangke menawi pantes tartemtu Kyai Antisura badhe nglenggahaken Angger Pancawala menapa Angger Antasena. Oh ngono, Mbak. Inggih. Yo, tak tutke kaya ngapa? Kanan iki po, Mbak. Nggih menika Kyai Antisura. Terus carane piye? Monggo salah setunggaling tasipun wayah kula Angger Antasena menapa Angger Pancawala. Kula aturi munjuk atur ngersanipun Kyai Antisura jer menika gajah pusaka. Kyai Antisura mugi keparenga animbang tuwin analiti dhateng ingkang wayah. Kula turasipun Pandhawa menapa kula kedunungan wahyu ning ratu menapa mboten upamiya mekaten monggo kula aturi anitik dhateng jasad kula. Pantes lan botenipun kula menika lenggah dampar keprabon wonten negari Ngastina ngaten nggih. Nuwun sewu Kyai Antisura. Kula pun Pancawala putra sinuwun Prabu Darmakusuma ing Ngamarta. Jer nyatanipun Ngastina menika estunipun kagunganipun punden kula para Pandhawa. Monggo kula menika turasing para Pandhawa turuning Pandhawa 5. Mugi parenga paduka anitik dhateng jasad kula menika pantes lan botenipun lenggah dampar gading negari Ngastina. Menawi tetela sampun pantes tuwin trep kula lenggah dampar kepraboning Ngastina, monggo Kyai Antisura kula aturi mbadal saking wantilan nglenggahaken ingkang abdipun Pancawala wonten dampar kepraboning Ngastina. Kyai Antisura sewu lho. Panjenengan boten kedunungan wahyu ning ratu ketitik Kyai Antisura boten mailu aturipun Raden Pancawala malah mlajar mlebet telenging wana. Kang aja sedih hatine ditrimak-trimake. Nek Kakang ora kedunungan wahyu ratu, aku ora kedunungan wahyu ratu lan aku karo Kakang ora kuat lungguh dampar ya wis dadi pestine sing gawe jagat. Iya Dimas Antasena sak banjure piye? Tetep nang Ngastina. Ngenteni baline Kyai Antisura mesti kae mboyong wong sing bakale pantes lan trep lungguh dampar keprabon Ngastina. Ngono Dimas ya. Lah kula pripun? Kowe tetep dadi murid. Oh nggih. Mentok wis nyanyi wis. Pokoke nang Ngastina. Simbah Sengkuni tetep nang Ngastina. Janji kowe lunga saka Ngastina tak goleki. Oh, tak ajar dhewe. Oh nggih. Ngestaken dawuh nggih. Ndadosaken kagiat raos sing manahipun ingkang wayah. Jengandika Kanjeng Hyang janur gunung kadingaren rawuh wonten ing negaring Traju Trisna. Ingkang wayah pun Stijo Buma Narakasura ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Hyang. Kandak mlaguduk sualu kembal Semarante hawela.
Mriki Ger wayah Mas. Sinuwun Prabu Setija Bumana Rakasura, kula tampi akarya bapa kraosemanipun ingkang bapa ing Saka Lima. Wonten menapa dene Janur Gunung Rawujeng ngandika Kanjeng Hyang wonten ing Traju Trisna Hyang. Menika ngaten, Ger. Wayah kula Prabu Setija Bumana Rakasura, estunipun anggen kula kedarang-darang prapta wonten negaring Traju Trisna menika mboten kanthi kasengaja jalaran mugi antatos ing kawuningan bilih negaring Sina dinten sakmangke geger sebab saking menapa mboten sebab saking menapa wis saking tingkah polaipun inggih menika kadang jeng ngandika wayah kula pun Antasena lan wayah kula pun Pancawala anggenipun Pancawala menika kepengin nyuwun ngambil negaring Astina mboten kita namung sekedhap anggenipun kepengin ngraosaken dados Nalindra estunipun aneh ing atasipun negari kok dipun suwun ngambil menika ora mboten nama saemperipun lan mboten nama saklimrahipun menawi badhe nyuwun ngambil menika mujudaken satunggiling barang menika tartemtu badhe dipun ampilaken nanging menika negari lho Ger nggih satemah dadosaken geger antawisipun Kurawa lan Antasena krana kadidayanipun ingkang rayipun Antasena menika pancen kondhang bocah ndugal kewarisan Kurawa bubar mawut Natan ingkang bapa eyang ing Saka Lima majeng ing pabaratan ngasta Kyai Cundamane wadene Cundamane saged karebat dening pun Antasena. Anak Prabu Baladewa ugi semanten ingkang wayang Mandura ngagar Kyai Nenggala ugi karebat dening pun Antasena pekasan sakmangke sami kepelajar. Menapa dene Kanjeng Hyang ngantos dumugi wonten negaring Traju Trisna. Jar menika sanes perkawis kula. Menika perkawisipun Ngastina kaliyan kadang kula pun Dimas Antasena. Kula namung badhe caosi kabar. Nalika mlajar kala wau, anak Prabu Duryudana meleng kaliyan ingkang eyang ing Saka Lima. Kanjeng Wong Astina utawi Kanjeng Paman Duryudana paring dawuh menapa, Eyang? Ingkang Paman inggih menika ing Astina paring dawuh, Bapak Durna, kula aturi pados pinto serayan. Sinten kemawon Nalindra, satriya, brahmana ingkang saged ngrebat malih negaring Astina sakitanipun Antasena lan Pancawala. Tentu kula badhe maringaken negaring Astina menika sak sigar semangka dhateng Nalindra menapa satriya ingkang saged ngrebat negari menika saking tanganipun Antasena. Ngaten nggih, ngendikanipun ingkang Paman Duryudana. Gat pasan ing Bathara. Panjenenganipun Hyang Durna menika mboten namung kandhek wonten ing pangandikan, nanging kababar dados pakarti. Kula menika pendhita lho, nggih. Kula menika mboten badhe wantun matur dura. Menawi ngantos kula wantun matur dura, tegesipun kula ngregeti dhateng jubah kula piyambak. Ngregeti dhateng kabramanan kula piyambak. Menawi delon mekaten, Hyang sakmangke sampun cetha pun Paman Ngastina, sinten ingkang saged ngrebat negari Ngastina saking tanganipun Antasena badhe kaparingan negari sak sigar semangka. Menika leres. Menawi ngaten menapa ingkang wayah ing Traju Trisna pun Setija Bumana Rakasura dipun parengaken sabiyantu bot repotipun Kanjeng Paman Duryudana. Menika malah langkung prayogi mlayu jengandika saged ngrebat negari Ngastina. Kula ingkang matur menawi negari Ngastina badhe kaparingaken Nalindra ing Traju Trisna Prabu Setija Bumana Rakasura. Kula tringkah sekeca kula ingkang badhe nglabrak Antasena. Ora nyono babar pisan. Jebul bakal kaya mengkene kamukten sing kudu ditampa dening Nalindra ing Traju Trisna Prabu Setija Bumana Rakasura. Antasena, adhiku dicah bagus. Yen pancen si Adi ngeman karo uripe si Adi, mestine si Adi bakal maringke negara marang pun Kakang. Nanging to si Adi ngukui negara Ngastina. Apa kira-kira si Adi keduga lan kuat ngimbangi kekuatane Nalindra ing Traju Trisna? Aku sing teka aja kaget, adhiku cah bagus Antasena. Nuwun sewu Kakang Mas. Ngantos bingung raos sing manah kula. Kakang Di Paduka Kakang Mas saking jangkar bumi. Ngantos dumugi titik lenggan sak mangke Paduka Kakang Mas Antarja dereng paring dawuh kelawan keng rayipun Bambang Irawan. Nedya tedhak dhateng pundi lan menapa wigatosipun? Adhiku Adiku cah bagus Irawan wonten timbalan. Pawarta sing dak tampa lamun adhiku Antasena ndumbani kelawan kersaning Kakang Mas Pancawala sowan marang negara Ngastina ingkang wigati mung bakal nyuwun ngampil dampar negara Ngastina ewadene Kanjeng Prabu Duryudana. Ora maringake negara marang kadangku Antasena wis ditekadi ento bakal mbedah negara Ngastina. Yayi,
Aja nganti siadilan pun Kakang keri ing gawe. Upama mengko Dimas Antasena bisa bedah negara ing Ngastina. Wis sak mesti lamun pun Kakang lawan Siadi melu ngempek kamukten ngrasakake kamukten negara Ngastina Yayi. Nanging menapa boten dados dukanipun para pepundhen. Dene Kakang Mas Pancawala tuwin Kakang Mas Antasena pepundhen kula nggadahi niat ingkang kados mekaten Kakang Mas. Perkara kuwi perkarane Antasena apa dene Kakang Pancawala sing wigati upama apa sing di niati dening Dimas Antasena wis kelakon bedah negara Ngastina. Apa kowe ora kepingin yen to ngrasake kamukten negara Ngastina ing sejatine kuwi darbeing para pepundhen Pandhawa ingkang dikukup dening pepundhen Kurawa. Ora usah dadak walang ati. Hayo nusul adiku Antasena marang negara Ngastina. Ngempek kamuktening Kakang Mas Pancawala apa dene Dimas Antasena. Inggih Kakang Mas, monggo kula dherekaken bareng kalopun Kakang Yayi. Suwawi kula dherekaken Kakang.